perbawan-bawaning kayangan Suralaya. Ing kayangan Salindra Bawana. Kayangan Sang Kulon Manik Boyo ya Sanghyang Bathara Guru ya Jagat Pratingkah. Mangkono lenggah. Sang Bathara Guru ancik-ancik tombo andini. Paring orsikane Putra ya Sanghyang Narada saking subuh aku dalu-daling kirpa. Nabi mapanipun nata Drawati Prabu Sri Bathara Resa kalenca Pak Pembuddha kali jodhe sapa sing gawe. Adi Guru niki wonten prapanipun ing wayah saking Morawati ati damel geger tumrap kayangan Suralaya. Munggah kono kayangan Suralaya gawe geger nganti raman goro-goro. Renap sumuring lembuhan dini balai asmara kaca jomplang jomplangkok. Kawah Candra dimukul berita Resna. Kirana weceng kaca galagil. Pangis punit jeneng kula kita Tampanana Resna. Kula tampi walaupun disengkot dadosaken jimat. Katur Sanghyang Kanika Putra sungkem kula konjuk. Kalencong pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Ya Kresna, jeneng ditung ngaturke pangabekti pangestri jeneng kula tebak kita Tampanana Resna. Kula tampi walaupun disengkot dadosaken jimat. Ana wigati apa munggah ana kayangan Suralaya tanpa katinggalan Kresna.
Nyuwun pangapunten Bu Kulon. Sawetawis kula menika badhe matur menawi lepat kula nek gunging samudra kang sami. Arep matur apa Kresna? Kula menika nampi dawuhipun Prabu Duryudana. Karo Prabu Duryudana menika nampi kabar-kabaripun para Jawata menika badhe ngedhunaken wahyu ingkang aran Garuda Kencana. Panyuwunipun Prabu Duryudana lumantar Toko Prabu Baladewa. Kula kirang minggah wonten kayangan Suralaya nyuwun wahyu Garuda Kencana. Kaparingaken dhateng Prabu Duryudana kinten-kinten dipun keparingaken napa boten kulon. Kok bene karo Prabu iki. Adi Guru Kados pundi kakek? kedahipun ingkang nampi wujuding wahyu Garuda Kencana menika manungsa ingkang betah tata brata kasubete Ati Raka Mahasena Sambada. Tresna minggah dadi dutaning Prabu Duryudana. Napa mboten lepat Adi Guru? Kula mawon diwa Kakang menika wonten lampah neraka. Nyuwun pangapunten. Sang Kulon, kula tresna badhe minggah. Bangsa Ana tresna Kresna rumagating cakranira. Kinadul Sakarwijaya kasuma ngelingon lajinira sagunung Rangkuna. Jayane ngaji Wikrama. Kaget iki mesti Ati Guru. Ketoke bene kawan pratatan lho kok ana Kresna lara cacah munggah. Ana Bali Asmara Kanca. Kados pundi Kakang? Monggo dipun tangke mawon. Iki Kresna sapa? Nyuwun pangapunten. Kresna ingkang sejati menika nggih kula. Kula enggal wonten kayangan badhe nyuwun wahyu Garuda Kencana badhe kula paringaken dhateng yuga menapa Nabi Manyu. Ore nangkul kinempit nampit no sangrat maning bawana yo kitu kang ati yo kitu kang sing apias yo kitu kang kudu kari repot iki Kados pundi Kakang? nyuwun pangapunten Kulon. Kresna ingkang sejati niku nggih kula.
Samne selare niki Kresna langsung. Sing Kresna sejati kuwi ya aku. Dudu kowe lho kok ngarani. Adikku, ketimbang panjenengan niku bingung apa? Dipun nuwal kemawon wahyu Garuda Kencana. Dipun lepas wonten Marcapada mangke. Bacing ketetik kala ketara sapa laku Cidra Wahyu Sirna. Lan mangke kang saged laku prihatin mesti bakal pikantuk wujuding wahyu Garuda Kencana. Panjenengan Sang Narada mual wujuding wahyu Garuda Kencana mangkon kanggo rebutan tumrap Kresna sakalane. Yen makin Kresna sejati mau duweni watak sing becik aja nganti duweni watak sing ala. Iki Garuda Kencana tak lepasake. Sapa sing bakal ditakuk ya kuwi mau Kresna sing sejati. Arep jebeder kaya halilintar rasa mojo kaget kulon Kresna. Sukama surang sorote tanpa kang leliwangan limo redolayo-layungan angranui kokong sambat praboyo Deo Patani Pancen napa kemawon niku kedah dipun lamang lawi dipun dasani nganti rasa sabar iki. Kula nyumurupi wonten Kresna kekalih kok sajat ngantos bingung raos ing manah kula kadang. Kula mawon bingung. Kresna kok ana loro cacahe. Kang mongko siji wae ne watake ora apik ora pigunane. Kresna niku kudune niku watake nggih apik, kudune watake nggih becik. Ampun ngantos Kresna kok duweni watak angkara murka butine Candala ane guru. Monggo dipun titeni kemawon becik ketitik ala ketara sampun kulaturaken wonten ngajeng. Mangke ingkang saged pikantuk Garuda Kencana niku Kresna sejati. Ana Kresna kok belani lawan Duryudana.
sasmita brillantip ojo pincer mangan Indra Mureng toto banget ana Kresna palsu kok wani munggah ngembari lawan jeneng ingsun Kresna asli munggah kayangan Suralaya kang mongko padha wae ngriwukipun bebareng sinang bareng karo arep nyawanane Wahyu Garuda Kentana kowe sapa yen kowe tambu marang aku jenengku ya Kresna ning aku Kresna sing duweni watak becik ora kaya kowe iki mau watake karo murka budine candala ora Kresna kok wani nyuwunane Garuda Kencana diparingake lawan wong Kurawa apa kowe ora mlek mripate yen Kurawa kae senengane jail menakil watake karo murka budine candala lha yen kaya kowe iki mau rapi guna menungso kaya kowe olotan purwa arep gawe geger mung arep gawe sungsang bawana nang jagat raya mula kang coba bakal tak sembadane apa kang dadi kekarepanmu ora mundur aku yen mung mungso takon kowe tak budang-budang ora matur ditakon apa magenturan angkat suarane makantar-kantar wis semarak banget
ing atase ketoke gedadar-gedar nek bakal kok ora gepene kok ampuh banget. Yo, aku duweni pamong sejati Anoman, mrene Anoman. Apa panjenengan nimbali kalian kula suwun. Sawangen aku nembe tanding karo bocah sing wani kembari wujune jeneng ingsun. Mula kan sapa kek aku njaluk tulung karo kowe, bocah kek adepono. Aku bakal ngoyak playune waktu karo kono. Aku ya ngerti yen to pamunge iki mau Anoman. Ning aku ya duweni boto Antasena mrene Antasena. Antasena goreng atereto ambyuring atirata banyu jebyur samudra alune gunung gulungan yo pangling karo wujude ora pangling karo lagake pangling karo swarane ora pangling karo